yo. Soreng anggonmu gegladen ana ing papan kene aja gawe atiku gelo nanging soreng rono soreng pati ana ing palagan kene. Nuwun kawula nuwun. Dumateng para kadang Sutrisno Budaya. Menawon. Ing kanthi kelodhangan dalu punika AMB nyewanaken tarian kaprajuritan soreng. Jan maduk. Anggambaraken wonten ing Jipang Panolan. Haryo penangsang kaasta dening Raka Mas Wajik Prasetyo. Ronggo Mentaun kaasta dening Raka Adik Yulianto. Kewo Pati kaasta dening kanca-kanca KMB. Sugeng ngamirsani ngantos dumugining paripurnaning dalu punika. Sinuwun. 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 Prajurit Non sinuwun. Kene padha maju kene lho. Kene. Ora krasa tenan iki prajurit kok tenan iki sinuwun. Ayo. Don sinuwun.
Wes lega urung Sinuwun. Gustimu kae. Nek kan supaya ngadep kene, ayo. Ayo. Banget ing panarimaku ing wektu dina iki iso bareng marang jeneng seliram. Lega rasaning atiku yen para siswa prajurit-prajurit Soreng Rono Soreng Pati. Nggih, Sinuwun. Maju kene mentau Prap ning tanah Jawa teliti tenan para prajurit-prajuritmu ana ing palagan kene. Aji Iteni kabeh aja nganti kesisal ana ing kene.
jaga bola ngeleboro
Tahun Iji pripun Ndara. Iji. Wonten dawuh. jeneng sira ana pira cacahe Oh, prajurit ana ing Jipang Panolan nggih kula itunge wau. mulai wektu dina iki ora enggal maju Iji. Kakek hewan itu. Iki cetok mau eneng 312. Yo, cetok neh. Siji, loro, telu, lu, pak, malam itu walu sampai 10, pas bulan, 70, 80, 90, 130, sama swidak, rolas, itu likur. napira ayo 160 rolas pitu likur. loh kamu itu loh suruh hitung-hitung kok ya kamu tuh gak bisa itu loh Mau pira, mau ya aja hati kleru lho di sini. napira mbak cacahe mbak aja Ora cetha kowe iki jancah ra cetha. Kalau diaturke Jeng Dipati. Punika Jeng Dipati punika kula hitung. Sing sak sisih kula hitung. Gitu. Kene sisa kene anake 253 pundhul seringgit. Piro? 350 pundhul seringgit. Wah, kok jodoh sembrana kowe. Jancah kurang ajar kiring aku iki. ora keguyonan Punika kula aturaken pun kula aturaken. ana pira cacahe parat Aduh kok malah didukang niku pripun? Aduh lah. Malah liyan nggon nganu ngisor kene nggon gandul-gandul sing kena. Waduh. Lara mules Jeng Dipati saged mules. Lah itu duka disebut. Maju ayo maju larape ko
pring jangkang pasti pati Haryo menang sang wong agung kang mengku aneng jipa dasar satrio pidaksa turasing kalendra aji Rono rangkut ing banget panarima keng wektu dina iki jeneng sira padha paseban ana ing ngarsaku anggonmu kegladi olah priganing kegaman ing sak wanci-wanci jeneng ingsun nimbali jeneng sira ora bakal jiwani
Loh. Para pamirsa Sutrisno Budaya. Semanten lan mekaten menggah pagelaran wonten ing dalu menika. Ing mbak bilih Arga Muda Budaya. Anggenipun caos panglipur tansah kathah kegirangan saha kalepatan mawantu-wantu nyuwun lumutring sih samudra pangejaba ingkang agung. Nuwun kawula nuwun.